Punapa tamirah ingsun prihatin mas pokong mijil tudatan po karya sangkan rinemekan Gusti kelong rino sasekarnya Nuwun sewu ya. Upami paduka menika sungkawa menika nuwun sewu sampun boten wonten ginanipun. Jernyatanipun lampan menika sampun kelampah ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih. Lelampahan menika adilipun boten dipun getuni. Tuwin agenipun dipun tangisi. Sabab nuwun sewu ujaring para kaki-kaki pranata agama sami nyebataken tiyang ingkang nampi pacoban mongko nglampahi pacoban menika kala wau kanthi panggresah panggresula langkung-langkungipun ndadosaken susah penggalih Paduka Yayi Prabu menika nuwun sewu tegesipun menika boten nampi dhateng gesangipun Gusti paring pacoban menika sakmurwat kalian kegiatan titahipun Yayi. Mila samangke mbok menawi menika pacoban ingkang awratu menawi para Pandhawa namung nuwun sewu menawi dipun penggalih. Upami Abimanyu menika saestu nyidra pustaka Jamus nyang jimat Klimasada. Menawi ngantos para Pandhawa paring pangapunten dhateng lampanipun Abimanyu ingkang sajakipun sampun nias dhateng para Pandhawa menika kala wau. Tartentu samangke badhe ngembet dhateng wewatekanipun para putra sanesipun. Ing agengipun tumunten badhe nyepelekaken dhateng para Pandhawa. Sampun Yayi. Samangke ngapenggalih ingkang lomba kemawon tuwun dipun masrahaken dhateng panguwasaning Gat Kamurwengdat kanthi ikhlas lan sabar. Kula pitados Pandhawa saged nglampahi lampan menika kanthi jejeg pintu majo penggalihipun Yayi. Koko Prabu mboten nyono babar pisan bilih anak kula pun Abimanyu wantun nyidra pustaka Jamus nyang jimat Klimasada menika mboten nama mokal. Jernyatanipun Abimanyu menika nembe lare muda tumaruna ingkang gampil murup manahipun menawi gadhah gegayuhan tanpa petung menika adaanipun para muda ngaten menika. Inggih Koko Prabu kula nuwun sewu. Menapa wonten pangandikanipun Yayi Prabu ingkang nate paring dawuh kaliyan Abimanyu agengipun pangudang tumraping lare menika. Gandeng Abimanyu ginadang gadang nyambung dhateng sejarahipun para Pandhawa. Kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu kula anakku bocah bagus. Lamun sesuk Pandhawa bisa ngukup negara Ngastina yen pun lengser keprabon. Sira kula ingkang bakal nggadhampar keprabon ing Ngastina nggir Abimanyu. Lah menika mbok menawi pangudang menika kala wau ingkang ndadosaken ngandhul dhateng manahipun pun Abimanyu tumuli anggih mangsa gelak wanci kaselak kepengin dados nalindra tumunten wonten cobi nyidra pustaka Jamus Klimasada mongko nyatanipun menika badhe damel banger bacen asmanipun para Pandhawa samenika ngaten. Prabu Ratu lenggah wonten negari Ngamarta ing langkung Sekeca kula badhe amlapat lampahipun kadang kula pun Werkudara tuwin Janaka kados pundi sakmangke anggenipun badhe ngrampungi perkawis menika Yayi. Koko Prabu menawi tetila mekaten kula namung kantun ndederek
badhe kula pasrahaken lampan menika dhateng panguwasaning dat kang murwing dat menika tenang prayogi kembar kula wonten timbalan nggih kula wonten timbalan ora budhana kang padha sebo ingsun kundur ngedhaton kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kembar kadangipun kakang Puspono gatining pananggilan